Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dulur-dulurku dimanapun anda berada. Mangkat kegiatan mana lur? Proyek nguli neng Jakarta lur. Iki posisine proyek lur. Ya lumayan lur, rada jembar. Iki lantai papat. Posisine isih gelap gulita. Ini persiapannya nggo udah. Oke. Kemalane wis siap. Oke, dula menara. Ngaduk lur. Posisine lur. Oke. Iki aku untuk bagian ME wis rendi wis dicat trene. Oke. Ruang-ruangane wis siap kabeh. Arep munggah nang lantai loro telu papat. Wis ngene iki kadane nang proyek lur. Gumbalan teng Slampir. Wes. Iki wingi ditinggal mulih dadi gur mawut-mawut ora karuan. Ceng sate wis ana kae. Baja-bajane wis teng gletakane iki. Gantungan tre. Tingko arep pasang tre. Kita harus kuat kalau harus lemah. Nah, kakang adem mlester bagus semuanya. Rombongan sik ngopi. Ya Pak Surya ki ngopi. Iki ngopi dhisik. Nggo sambung nggo sik ngopi. Lantai 2 lho. Rada peteng lur. Lur. Untuk lantai 2 lur. Nah, keliling sik lur. Ngapal ke lokasi. Biasanya wong proyeknya ngene iki. Sebelum nyambut gawe iki ngapal ke lokasine sik. Lho iki papane nggo turu. Yes, wong proyek yo ngono kuwi lur, dikira kepenak. Turu yo ning proyek, iki jemurane bar ngombahi. Papane yo ngene iki. Oke, untuk dhuwurane nganggo warna hitam semua iki lho. Kayak papane Pak Supervisor turune sak ning kene. Oke, munggah ning lantai 3. Lantai 3 nih. Lagi di kepala nih. Ini lagi di kepala nih, arep dipelur.
Iki posisine proyek neng Cipete lur. Iki penampakan sekon dhuwur. Masjid ya cerak. Oh, iki mentok lur wisan. Iki neng lantai 3 kan. Oke lur, terus mono kuwi proyeke wis ngerti lantai 1 loro 3. Kayak mudun iki untuk beli barang lur. Ngunggahke material-material wis kok kene daripada munggah tangga. Kabutan kuwi alate sing dienggo narik di papane. Ngono wae lur. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak terus kali nyambut gawe, kira unggah-unggah ketre. Penting jaga ati, jaga lambe, jaga pikiran, kerja sing hati-hati, eling anak bojo, aja kurwaton, sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.